Makanya seneng nek Gusti Kanjeng Nabi niku yo seneng contoh dateng Gusti Kanjeng Nabi. Manahaban Nabi alaihi salatu wassalam sapa wong sing seneng nang Gusti Kanjeng Nabi. Man ahaba sunnati faqad ahabani. Bang, kanggo sing ijo. Tandane wong seneng nek Gusti Kanjeng Nabi niku wong sing nyonto dhateng Gusti Kanjeng Nabi. Hadirin, wong nyonto niku Gusti Kanjeng Nabi niku rahmatan. Hanya tekan lama itu atau apapun lah ya kan. Itu tidak terlalu jadi dan jangan kalau itu itu nanti ada perlu. Kang Ridwan ini ya gaji ayo loro sing serakan mimpi kukurune lho loro untu meneng ae kae gak guyu loro untu bolo iki serakan tanu banyu alhamdulillah kumpul tangan Kang Untung, Kang Oli, Kang Bisri, nah, Kang Ceput, Kang Ali Segun, Kang Rohib, Aipul, Mak, ketemu wong iki mah. Aneh melen. Lho, kemangane, aduh, kowe paling dari Kapura wae lho. Dan alhamdulillah.